Ono donyane kono tapi lek gak bapak sing nyetir. Kate dadi gak kira terus. Masih ono sing nyetir lek gak ono sing titip donya teko endi? Teko mbahmu sing mujur ngalor iki. Loh. Kok dhuwur omonganmu, Bul? Wong urip iku lek wis kesisipan donya. Lali karo bebek kawiti. Wis salah. On ngoceoyo apa gak kira tak reken tanggep radio rusak on. Gak diomong aku mbok adep radio Iya. rusak. Radio bobrok. Amit sewu. Apa? Lek radio bobrok sik ono ndredine le. Terus? Ono parasine. Tapi lek utek kaya dapurmu sumber korong tempatku. Bul. Kon ngomongmu aja nyangklak lho kon. Duwe lambe kok. Anang aku nyangklak lho sing garai dapurmu. Oh, lek sampak tak lereni nyambut gawe ndek omah. Kersane pun melok-melok sampean. Apa kepin leren to? Lah dapure rencek-rencek aku wis kadung muring-muring was nokoni lho, cilik-cilik. Oh, lek sampak leren teko omah. Kate mangan apa kon? Lho mangan sego. Kate mangan watu. Lah nek dapurmu doyan yo keltakno kok nek ngarep piro. Aduh mangan sego ndi kon gak oleh bayaran teko aku yo kaliren kon. Masih aku yo gak njaluk bayaran dapurmu. Bul, Apa? kon leren teko omah ya. Balik nang desa ya. Dodol penggaweanmu lawas. Sampun ta Pak Mbok sampun. Kersane ning masih aku mbok lereni ndek kene apa ndek kene tok ngene penggawean. Apa anggitmu aku iki cupet nalar? Aku apa anggitmu gak penggawean, baleni penggawean lawas. Aduh penggawean opo? Dodol asli. Bul. Kan aja kon dodol es ya. Lek keadaan terang esmu payu. Tapi lek rendeng esmu dadi banyu. Enak es gak payu dadi banyu mrene tak siramno praenmu lho. Nih, Ayo. Kon iki nono donya kabeh iku mang ibarat titipan. Lek iso wong urip ku aja numpak donya ditumpaki donya. Iku lek garemu. Tapi lek kanggo kumpul. Ya. Urip ana donya sepisan kudu dadi wong sugih. Kemulan duwe lek iso. Bantaran donya ngerti aku. Ya lek iso. Lek iku donyane bapakmu. Lah wong gerangamu celana sitoke gak wutuh. Buktine lek aku karo bapak iki gak iso mengku donya, gak kira sugih ge pakai tok ngene ya kok kaya kon mati grembel ngene iki. Karuan wong melarat kaya aku ngene, tapi lek pikirane normal, sugih kaya dapurmu. Kon roh wit kemadi. Apa? Wit kemadi ku lek nemplek dhewe liyane dolong bongko sing dinuti gak kira gelem ngali. Aduh gak usah kakean ngomong, sekali boroh tetep boroh kon. Iya gak apa-apa, lha apa? Aku wis cepet nguasno bukamu. Kudu nyingkre teko mangan. Cangkemmu sedina mulai ping 7, tapi lek kon sing nondong ambel gak kira ono. Lho, kok ngono? Tapi lek juraganku loro iku mang. Oh iya. Ayo. Sepisan kene ambel. Urutane nyingkre kon saiki. Ayo. Mas Wonten Koko apa to Pak Mbok? ning kiki. Pun sampean sing sabar, bebasan wong sabar subul wong salah bakal selek. Dosa neraka cek disangga-sangga dhewe. Wong kaya ngoten niku besok lek mati pun dojuraken ngalor. Bila perlu dijongkir mawon. Kula tak mulih dugi mriki. Loh. Iya. Kula tak mulih. Lamun kula mboten nyingkrih dugi omah mriki. Iya. Kula mboten ot. Ambul termasuk dadi penghalangi rumah tangga. Mboten puas kadhe sampeyan. Nun, nggih sampeyan melo. Wong kabeh niku wau donyane bapak sampeyan. Sampeyan di waktu cilik dititipaken niku. Krana Pak Lek sampeyan gelem dititipi. Krana dikeki donya. Donya entek mboten masalah lamun digawe mikiraken sampeyan kali ini. Ampun. Lek riko nyingkrih teko kene lek. Terus sing tak sambati sapa? Kamangka lek aku dipulosoro karo adikku lek. Tonggo teparo mek kur nyawang. Gak iso melok cawe-cawe. Tapi lek Riko iso belani aku bareng adik. Mas Koko kalian ning iki pun ta sampean sabar mawon. Wis nasib karo Mbok Pak Mbok.
boten napa-napa. Senajan to kula pun nyengkre dugi mak sampean ning kula pantun dugi jauh. Kula delok dugi doan. Nggih. Bon kula tak boleh. Lek. Sampean lek nyingkrih teko kene lek sampean oleh penggawean liya terus sampean uripe penak yo lek aku karo adikku sampean parani Pun sampean kuatir. Kula mboten kira lali. Kula mboten kira lali kalih sampean tetep eling. Pun sampean sabari mawon kula tak boleh. Ya. Pun antum selamat. Antum selamat ning. Nggih. Wis pidato. Apa lagi sini? Hah? Kowe. Hol. Ngarep kon wis ngomong gelem minggat teko kene tapi lek sing ngongkon arek loro iki. Tapi nyatane kok sik bulet arek kene. Nyengkre. Lek gak mangan. Lelek aku gak nyengkre iki lho, aku bisa berpikir. Aku bisa duwe isin. Ya wis minggat kono. Gapun gak duwe pikiran, gak duwe isin. Ayo nih, Lelek aku masih mau gak gapun bisa duwe isin. kok sik bulet ae kon. Ambune. Lek aku wis nyengkre lak puas aku. Kan ngalangi entekno donyane. Nek gak perlu kon iki ngomong, sing penting kon kudu nyengkre. Lek wis ambul nyengkre teko kene titan ngono. Oh kancam kon. Ora, gak suwe. Kon nututi pojokane katok. Walah. Asale melarat, basi melarat. Ah, lambemu. Lek lambene wong kere nyegakno gak kira mandi. Kon lek gegilo-gilo karo ora duwe. Kowe nyengkre kon. Yo nyengkre. Aku wis cepet banget kon. Aku nyengkre teko kene bolong omah. Hah? Apa kono? Lah nek gak bolong dapur mu liwat. Kowe iki gak ngono lho. Lah aku masih kok patul apa anggapmu melayu. Tinimbangane ambul urip sing kaya ngene luwung makan kon aku katok mati. Yo nekat kon anjene. Ya paculen Anjene kon wong kere yo nekat kon. Lah timbangane urip kaya ngene dinjanjah karo Sampluk tenan. Sablu napa? Sampluk tenan. Sablu napa? Ya gak kira wani. Lah lek aku muni tempilingen ngono. Tapi kan Hei, Eling tenan lek aku. Ayo males so. pacul tenan. Paculen, pacul pacul. Pacul kon kok. Sejam mbek aku. iki adikku iki. Apa iki kon tak dot? Lek soto lawan. Pilih kan? Tapi kan. Ayo tapi pilih. Yo, ayo pilih. Sampai ambul ngomong sing macem-macem, ya kok dapur ngomong ngene iki. Aku ngandani aku tak. Ya buktine. Ambul ngomong ya apa? Ndak ngomong apa. Tapi lah dapur gua. Tapi dapur gua. Dapur gua. Wes saiki bisa disore. Oh, dia ada pisan tadi. Ada pisan tadi. Ada apa? Gak apa-apa. Adik pojok di pelosoro tak ojo. Oh, pancen aku
ngisakno pisan maren. Ya terus karepmu. Carane wis. Wis terserah kon. Cekelen. Iki ya. Ya. Wis ngene kate lapo? Wis gak kira iso ngurusin donya. Kon pancen bener awakmu le. Pokok karo iki. Kon mulai dino iki ojo sampai kon balik ana mawon. Aku njaluk sepuro. Aja kaya ngono to, Cak. Aku sing dadi dulur lanang gak iso nglindungi adik. Wis to, Cak. Ora usah ngomong sing kaya ngono. Apa meneh aku saiki wis gak ketok dhewe. Selagi ora sing kaya ngono ki aku Cak, tak ngerti. Ora sendiri sing andane. Tak dongakno muga-muga besok awakmu duwe bojo sing gapi ya. Sing jowo. Aja ngomong ngono, Cak. Aku sing akan ngubadi Riko. Jaluk tolong ya, Dik. Ada apa? Aku golekno mobil. Ombe. Riko malah to, Cak. Riko dari kene ya, aja semari ngalir aku durung teko, Cak. Tenang, Cak ya. Sampai dari kene lho kok. Kok lek rame-rame aku jengole goleki. Cak wis sampai dari kene ya. Tak dene banyu dhisik, Cak. Iki wis gak jawab. Ateges iki wis adoh. Banyu. Umpamane awakmu teko kene aku gak ono, Dik. Aja kok tangis. Aja kok goleki ya, Dik. Berarti cacakmu iki wis mati. Dik, aku njaluk pamit, Dik. Njaluk pamit mati. Gusti. Kula nyuwun mati, Gusti. Lapo kek kok tawang tangis. Opo kelangan alian? Dik, kon tunggu kan, Pak. Lapo? Terus gini gampang. Ini lek akan bilang. Oh, iya iya. Tidak makin melak aku ya, Mas. Ya. Saiki ngene yo ya. Kira melak aku. Babakan kakangmu lu tak boleh aneh. Ini ae. Kon melu aku ya. Melu aku perkara kakangmu aja digoleki. Jenengmu lho sapa jenenge? Aku ora jenenge sing sapa. Sapa ini? Terus awakmu salah apa?
Lanang iki lho. Iki duduk dulurmu. Lho. Ya wis niki kok. Takonono. Oh. Mangkem yo. Sapa jenengmu? Ngones. Sapa? Aku Madari. Madari. Iya. Adeg jagoan nyaran ya. Kowe wani ngalang-alangi kekarepane kanca-kanca samene kae. Ora kelak warta dol parungon. En kanca-kanca iki kedot kekot-kekot. Kon apamu sing kok jone? Sita. Kok mringis? Wong ngomong padha menungsane ana nggone embung kok ya sing penak apa? Apa? Sik Apa? aku melu takon. Takono. Terus arek wedok sing kok grebok iki mang pernah opo sih? Gak pernah apa-apa. Wong liya. Gak kenal. Lah iya lek panjene wong liya, ora opo katik grebok wong wedok. Nek panjene arek wedok iki gelem kok rabi. Ditari lan-lanan apa sing apik ngono. Hus, pancen. Wes kebiasaane broyo ngene iki. Kebiasaane broyo. Ana arek wedok cangking ngono ae. Nek ngono arek wedok-wedok sing bendina nek sore kate ngaji wedi, kate budal sekolah wedi, iki disebabna teko tumindak wis ora. Pancene aku jagoan aku. Katanya apa? Dapurmu katanya apa? Heh. Dagrek. Seta aja Wes kon ngomong karepmu sing kok njaluk apa? Ngono Kang. Lah nek panjene arek wedok iki mah dudu apa-apamu terus kok grebek. Wong aku iki wong lanang, aku melok isin aku. Lho, lah ngapa kon kok isin wong iki urus aku mari arek wedok? Mesti- Kon wong liya minggir. Aku gelem minggir. Tapi aja kok terusno kon budal arek wedok. Nek terus apa? Menungso Aku sing ngalang-alang. minggir. Kon gelem balik apa ora? Mumpung durung aku muring-muring lho ya. Bro gak gelem balik. Gak arek wedok iki. Kon gelem balik apa ora? Gak gelem balik. Ayo. Saaken arek iki. Yuk. Sik ta. Jenengmu sapa? Kula Setya Kiki. Setya Kiki. Nggih. Lah terus kon kok nangis ana nggone embong. Untung kon mang ketemu karo aku. Umpamane ora, jelas awakmu iki dadi korbane arek-arek sing gak tanggung jawab iku. Kula wau lak kali cacak kula. Iya ya. Lah cacak kula niku wuta. Ora ketok mripate. Nggih. Lah terus kok ya saken ta? Lek terus kok tinggal. Lah niku wau kula tilang iki boleh paut iwon minum biasane niku. Oh, njaluk ngombe. Ya kok langsung niku malih pun mboten wonten. Cacakmu gak ono. Nggih. Waduh cilaka iki. Lah terus tujuanmu nek kon iki cacakmu wis gak ono kate nandi? Kula nggih badhe madosi cacak kula. Lah saken mangke pripun? Sinten? Sik ngene ae. Sopo jenengmu, Mang? Setya Kiki. Nggih. Ini umpamane awakmu iki tak tolong, terus tak jak mulih nang omahku ngono gelem awakmu? Lah tenimbangane awakmu iki ana nggone embong tanpa tujuan. Aku iki cuma saken aku mek nulung karo awakmu. Gelem apa ora? Lah mangke cacak kula pripun? Gampang kok nek awakmu wis mulih nang omahku. Engko kon nek wis ana omah nek panjenengan kon kepengin golek cacakmu, engko tak bantu. Saestu nggih. Iya, Eloten kula nggih purun. awakmu gelem. Nggih. Ya nek panjenengan kon gelem, saiki awakmu mulya nang omahku dhisik. Engko nek ana omah nggone pinggir kali omahe gedhek, ya iku omahku. Lek mboten kula riko riyen nggih. Awakmu rono dhisik, engko sawaya-waya ditakoni karo wong tuaku, kandha nek aku dikongkon Mas Madari. Oh, mekaten nggih. Eh. Ing mekaten kula riyen nggih. Iya ya, hati-hati lho ya. Aku nek ndelok arek iki sak mandare arek iki ora kliru omahe. Nek tak nek gak tak tututi, jelas kliru omahe wong. Dek, aku tekan, Dek. As. Nang ndi arek Mang? As. Oh, anyane wong wedok gak penak.
Lah wong sing lanang golek pitung kaya malah kluyuran karepe dhewe ngono ya apa? Ngono lek diarani selingkuh gak gelem. Wis tuwek tapi gayer ae lare nom. Lapor iki kok nyocot ae. Lah nanti kan Tepak marani Kang Rosman. terus mondok. Lah apa Pak terusno? Aku marani Kang Rosman, tak kok kok gak sulit rene. Terusno. Rusman mbek aku ya sing ganteng aku. Tapi ya Rusman. Iya nyen aku gak tau tok-tokno jamu. Aku bolak-balik Yusuf ya duwe. Rusman iki duduk sanak duduk kadang lek ngekek duwe aku molo 20.000, 50.000. Lah aku Kapan nek ngekek duwe? gak ketok cilik anakmu, kon meteng anakmu sing barep, sing nomor 2, sing belanjani Rusman. Rusman durung dadi wong kene. Rusman iku Jawa iki nang aku. Lah sapa ngarani Dura? Winginane aku tenang pasar ketok aku mlaku, nek nggo motor aku ya ditunuti. Motor apa Rusman? Ya nggo motor timbang dulurmu modit. Nggo motor ditunuti ora oleh. Kok rusuh Rusman nggo motor? Ya rosok lho. Nyetir blok. Aku nang nggawa ngono kok. Aku ora tau nggo motor, nggo sepeda ora tau, numpak sepeda tau aku. Rusman rusuh ngene. Jadi riko ora gablek motor. Loh, Aku te rabi wong sing duwe motor ae. Rabia, anger minggato kon. Minggato? Ya minggato riko wong iki omah-omahku dhewe kok. Loh, Oleh aku gawe-gawe dhewe tinggalane mbok. mbok Kaya teko rene wong lanang-lanang lan katok sitok gantoken kowe ate ngongkon aku nyete ya nyintri dhewe. lho, kono aja ngomong ngono lho. Lah iki kok sing minggat aku ngono kok. Mulai aku nyengkri temenan Nyintri getun. ya ngacake nyintri ya. Tenan? Nyintri ya. Gak getun? Hah, lek gak antri arek lanang sing sapa kene. Antri lengo ah. Gak apa-apa. Lah yen kon minggat aku ya tak minggat. Ya minggat to. Tenan. Minggat to nang nyintri ya karuwane. Gak apa-apa. Duduk kontok wong wedok. Sapa wong wedok? Lah tilasane kemat iku. Ya wedok iku. Wis, Gak kontok wong lanang. wis, nek aku nyentri aja dipikir. Lah apa mikir? Yo, ya mikir sing Joko ta. Mulai nang Kang Rosman aku ku. Minggat kok lho. Minggat ta. Kono minggat wis. Kono ae. Kono Rusman, kon minggat-minggat iso Aku lho. kok kon minggat iku lho. Aduh, aku minggat tenan. Aku masih gak bojo konang lapangan talok ya oleh bojo aku. Nang lapangan talak golek apa? Bojo. Lah kon yo nang Rusman. Lho, prasaku lek gendene talak iku gak ono lokasine wong wedok ku gak ono iku. Siari barang nek kono. Lho, iku ganteng iku. Lho kek sing metu sungune iku. Begitu ngono batukmu cepet ngono ah. Ono ngawur kono. Lah lak sawah ta kang kono? Heeh. Golek-golekno mangan. Mangan apa? Ya sego. Sego jagung apa sego putih? Ya dedek ae kan ini tak sosore wis. Riko iku lek ditakon sego putih aku ada sego werna loro. Jagung apa putih? Oh dedek lek omahku wis ora mangan-manganan. Ditari terang-terangan kok. Ya sego putih yang. Sayang. Ajang piring seng apa piring beling? Ebor. Kok ditakoni kok kaya ngono sih Kang Riko iku Kang? Aduh ya babeling, baseng kok rene ngono lho. Ajang layahe Dik, ajang piring beling Dik. Mbok ngono po? Mbok dik lek. Lek mangane nyoto. Ya piring seng. Ambek sendok apa ora? Rempak. Lah apa kok ambek lempak? Anggitmu aku atene ngerot gampengan ah. Yo baseng kok bawe sung ngono. Kok ditakoni ngono iso ora nyoto badok-badokan? Mbak nguntal ta ora? Oh Lah kono apa belum mau nek kene tak pangan. Wong tak kapok
kaplok mangan karek mangan kok cuci kaplok Kowe aku kasar nek tuwek ngene kan aku. Masih aku ya iso kasar. Kasare napa? Kasar apa? Aku ora apa sih kan? Kita iku lho, lah apa sih? Anakku apa? Ayo. Aki ngatemo. Wis kok wedi dhewe aku. Ayo. Dadane temane wong wedok ae kok. Oh, wedok apa? Aku kok kata terus atasamu. Temane wong wedok ngalah wis kok karepe dhewe. Tak plok kae. Lah kenapa? Didik nangis. Ya terus ana para wong tua aku ora tau nek aku seterus sama. Lah. Lho ngono. Kan kandhani. Kene lho. Ora seret kanggo. Ora kene. Rundingan sawat botol pisan ngono. Ora kene. Jak rundingan kok ngejak gegeran. Wong kek gegeran iku rezekine ngedoh. Wis samping-amping ndek lawang ku balik. Mangane pituture wong tuwa iku digawe. Nek ngadepno magrib, lawang ditutup. Ngene kala teko. Nek ngadepno subuh, lawang dibuka. Wah, urusan pitatene ngoceh tok tapi nyatane ya ngono. Enggak. Enggak apa. Purane Lek wis salah yo sepuro, titik-titik nggih sepuro. Purane. Plak. Sepurane. Jangan kok. Ora kate nyepuro. Lho iya rek. Lah aku mang teko Pak Jokemin. Pak Jokemin aku bayar aku macul ngenane 50.000. 50.000 iku lek digawe tuku rokok 5.000 karek piro ngene Grek? Karek 45. 45 tak gawe nyarutang sing 15. Karek piro ngene ya? Yo karek 30. Ya aku lalian ya apa rek? Karek 30. 30 iku wingi gawe nyetil bayar lampu nyalur iku 10.000. Karek piro iki ya? Yo karek 20. Lagi 20 ngene iki kanggo sapa? Kanggo aku. Lho, ora ono duwe lan nyosor ae. Bapak ayo. Bapak. Iya. Iya. Yang. Ya yang. Yang Bapak. Rasamu layangan ah. Bapak. Ora doyan. Duwe. Aku belanjani kon ya. Kok bengi kok. Duit 20.000 kok kate blonjo. Lha Yo mangan iwak asin iki kok. ya ora apa-apa Mas Uya apa ono sekone. Kan anakmu. Anakmu lha apa? Jalan dia nang lanang. Lah nek wis gerang ya keluyuran ta. Wis kok kongkon nang lho. Dikongkon kok isuk nang ya gak mulih sampe mari lek mangan. Ya lah. Wong tuku kropo padane padha mek bapaknya Edan. Lho aku kan nurun ae iku. Aku biyen kojrok dadi nurunan Edan. Aku biyen kok gak konan dukun ya kojrok terus aku. Lah iki. Nek Turun kon. dan dikon tak kong tuku kerupuk mangkok gak mulih. Tuku kerupuk warunge tutup, Mbok. Tutup. Warunge tutup lah duwe endi? Lho, jare kon nggih tuku kerupuk. Kon nggih tuku kerupuk jare. Lah ya ndak kerupuk endi? Dikandani warunge tutup kok, Mbok. Mbok, apa? Sampeyan kira ono apa sih? Tuku kerupuk. Lah ndi klupuke? Warunge lah tutup. Lah lek warung itu tuh duwike kek mbokmu. Jare kon gawe tuku kerupuk. Seneng. Lah iya, lek tuku kerupuk endi? Kerupuk endi kerupuke? Kandani warunge tutup warung loro iki cono ya. Tutup. Tutup nur penuh. Lek wis tutup, duwe endi?
Cari kon gawe tuku kerupuk. Arek iki ajen goblok kok. Ayo, ayo kene. Lah ngleyang. Ajaran ngono lho. Lah wong arek sakmono gedene kok goblok. Lah kok pinteran gentolet. Ya apa gentolet iku dikongkon tuku? Apa monggo? Lho monggo pinarana. Pinara. Tunggu. Lungguh. Kan omamu ndi, Nduk? Lo mboten gadah omah. Aduh saknone rek. Terus kan jenengmu sapa? Jenengku lah, Pak. Heeh. Jenengku sapa ya? Lho ya mbuh. Kok takon aku takon kok. Setyo Kiki, Pak. Sapa? Setyo Kiki. Oh, panggilane Kiki. Nggih. Oh, lah iya ayu ning ngene kok jenenge Jumain ngono Loh, lah. lha pripun to Pak Jumain? Setyo Kiki, Pak. Ya Kiki. Nggih. Kenalno nak. Aku Saiful Jamil. Aku tahu nyetel Saiful Jamil. Oh, mau kita jenengan karo Saiful Jamil. Ya, lah terus kalau sampai mrene lah apa nak? Loh, dikengken Mas Hari. Terus? Niki napa lurus adiane Mas? Ya aku bapakne. Aku bapakne, anakku loro. Nek nyene kon bener-bener dikongkon anakku. Iku anakku iku paribatan durung cukup umur. Oh, ngoten to, Pak. Durung cukup umur iku. Dadi ya wis umpamane kon gak ambek anakku gak masalah. Wong aku duwe bojo ta bojoku wis tuwek. Bojoku wis tak pegat. Oh, kok dipegat? Kadek yo Wis gendeng. ngono Pak, wis. Kadek yo gendeng ah. Wis aku ora apa-apa wis. Ya sak ngono wis nang gak basa lah. Aduh, golek sing ayu rek. Ya mesti. Aduh, Kok ana bengkarokan? bengkarokan kakimu ngono. Yo, Lah, iku asale bojoku tapi wis sampe Rusman. Dadi aku ya oh, mbok. berarti dipegat ta, Pak? Wis mbek Rusman kuwi gelem dikae duwe ya. Pak. Mari madu buat delane. Iya, alam ini nang kakek Minang, Nduk. Sik ta. Duwet untumu ngono. Sik ta. Kon iku lek ngomong aja anu kono omamu di. Ya Bojone kok dirangkul-rangkul. Lah apa aku sing rangkul? Lo jare dipegat, Pak. Lah iya kok ngurusi. Jare dipegat boleh gendeng. Lah ya apa kok ngurusi rumah tanggane wong? Ya, Pak, ayo, Pak. Ayo, Pak, aku ngantuk ngene iki, Pak. Pak. Ora Apa sih kok? aku lah ora. Aku lah ora. Lah kok aku dibu ya apa sih? Iki bojoku. Wis seru nek bojone. Pak, jare wis triko pegat boleh gendeng. Jaluk Rika pegat. aku wis muni pegat lho ya. Jaluk. Wis kira tono talak lho. Gak kira tak keki kok bengi. Kon Murokono talak kon wisan. Jaluk. Maksudnya ngene lho, kon cemburu ya ndelok. Aku ora cemburu, lek kok rabi-rabin. Ya ora. Atase rabi sak isorku lah, sik ayu aku. Yo praene wis miru ngono kok ayu. Loh, tapi dhisik kok ayu bae, Pak. Ayo apa aku sing gedrodok rabi. Lho Riko iku maksudnya kon dhisik, Pak. Aku asale teko Nederland. Lah iki teko Oh. Terusno para. Ayo tak terusno para. Iki terusno para cepet iki kok. Ayo. Aduh. Cepet. Hah? Cepet apane? Aduh. Meletes. Kayak ngono kono cuma lanang. Lungguh. Wong wis anak-anak kok aturane kaya ngono. Cemburu. Delok. Bahane aku kon cemburu ambek arek sakmene. Aku ora cemburu. Lah kok nesu. Jaga-jaga. Lah iku. Soale Riko nyonyo. Iya. Ojo meneh ketok arek kaya ngene. Wong ketok bedes ari kaya kebimbang. Oh, iya toh, Pak. Iya. Lho ya ora, Nduk. Kira bedes dibimbang. Wis aja dipikir. Iku ngono wong gak kenang ngene lho. Bangu. Arek iki ngono. Mulane tak rangkul. Sing ngomong rene anakmu lanang, anakmu bareng. Mas Adari. Ngono lho. Lah dadi Apa mamu ndi, Nduk?
Lho, Kalau niku sariki mboten gadah griya. Lho. Sampai seperti kula ale pas uang. Kalau emang aku nang kene iki. ora apa? Lah sampean aku takon lah apa? Apa? Lho, Griya apa lho? ora liya. Iki omahku. Sampeyan sing kali aku ta? Ya aduh. Semayanan nang kali kok. Aduh. Kepingin. Gendeng. Kepingin. Aku pindho. Iki anakku. Lho, iki mbokku. Mbok As. Iku bapak Ponte Pono. Benu. Oh, dadi iki mbok Arif. Heeh. Kon kok lanang wong tuwek lanang wani-wani loro puluh Bener, benu. Gus. Saking iri cemburu lho mbok kali. Kepingin. Lah Ini lho. Kita lah. Ditumu krime, tur kon sing padha nome. Iki ngono sing awan mrene dulurmu lanang. Lah apa wong aku? Iya, kecelek. Oreli, kecelek nu. Oreli iku apa? Oreli. Kok iso? Kecelek. Kok iso nu? Bapak, Lah ini lho bapak kok iso nu? aku biasa kok. Hasak. Alah. Alah, bapake karo anake padha wae. Padha edane. Sangat kenal ini. Alah. Hasak. Padha gendenge wong papat. Lah kok mondok. Pak, aku kae sampean kangen apa? Kangen tuku grobok menasale. Untuk kerapa? Terus? Aku kepethuk arek iki ya, Pak. Terus Nduk embong. Ah. Saken kate ngirim segone mambu kena apa-apane saken. Terus kerapa tak kena arek iki tak ngontraki. Terus lah ngono ku ya ngomong ah. Kenapa ya lek sampean oleh lego lek gak lego. Lho, oleh kok kekno wong sing duwe kebutuhan. Lah iya nduk kebutuhan Wah, iki. ngene wae mulan. Sapa? Konon. Aja dipikir. Kandhane aja direken wis wong loro iki. Heeh. Pokoke yo mben yo sing tanah pinggir kono tak tanduri sumpala. Tanah ndi? Pananu sampeyan saya dadi bojoku, pananu panen salak, panen wis nang buritan kari nangan. Pokoke iku. iki to, Mas. So, Oh, Mas Dosi, ya ini waktu kau demo. lah iku bapakku, iki mbokku. Oh, niki lho. So. Ketahuan kali ibuke karo bapake apa? Aku kuwatir tak tutut kok gurya wis dilek sampean iki kesasar, Dik. Mek kesasar. Iya, iya. Tak jalak delok bal-balan ae yo. Lah. Melok delok bal-balan karo aku ae wis ora direken. Akang ae kok wong kadang elek aku wis enom sik renyah sian. Hei, ya lah temun. Aja direken. Iku arek gendeng iku. Nggih, Mas. Aja direken aku dhewe ndelok adikku. Aja melenu. adikku iki. Lah wong nek kula ku Eh. wis tarak kropo sak kresek. Eh, Lah wong Tak kandangi lho. ngene iki lho. Menutus ngene bapak. Lucu bathuk. Pokoke sampean nang ngene wani-wani karo aku karo Caca, arek kate serebut tak dungakno pono munjledos. Tak mledos. Pono Sunat apa jarang toh? Mbak lali, kan wis sunat loro le. Si sunat iki kok sampean Pak? Iya, kan. Aku nyinoma. Tuh, Pak, iki tak kei iki lho. iki sapa ya sing lama iki, Pak? Kenapa lah aku? Kon sing jelase kon sing lama. Loh, aku sing gawe rene ya, aku sing ngongkon. Apa? Aku sing enggak kaya kroyo iki. Lho. Hei, dosa kon. Kayak jamu minti jongkir kon. Oh, lah wong aku. Iya, kita ngene. Wes sampean sing dhuwur aku sing ngisor. Ya iya. Kepingin iki. Kon iku Apa semongko diparuh ki? Aja melok-melok. enggak. Wis saiki ngene, Pak. Pokoke arek wedok iki tak pasrahno kiri karo Riko beres ora Ya kowe. wis kowe putusan ae wis. Ya. Tak urusane tak Bener lho. Iya ya. Ini lho. Kang. Apa sih? Ini wis urusane wong lanang iki. Nduk. Nggih, Pak. Engko akhirnya anak peluru iki gegeran. Duduk Pak aku iki gak gelem kok nggene enggak.
Gimana nih wes? Bom, bekmu mang 20.000 bekmu. Ini. Gini. Kok ge apa? Salah ngene. Ati kok ge apa ngomong? Arek iki sak ning kene teko kene. Gak kok jauh. Kak. Nduk ya. Ngene nduk ya terang-terangane bapak engko akhire gegeran. Gegeran perkara anak. Ngono lho. Lah kalau wasok jam pundi kok kula mboten gadah griya, Pak. Yo gak ro asalmu nok endi? Timbangku dadi anakku dadi tukaran dadi musuh. Wis tak labatan nek ngomongku ndak kekno. Iya ya. Ngene nduk ya. Sing enak. Kon saiki wis pindah wae. Teko ngene kene. Iki kena-kena kon gawe tuku jajan. Duduk bapak moga. Ngono lho, Nak. Ya. Kula pun mboten gadah sedherek. Kula pun mboten gadah griya. Iku mangke wonten pundi, Pak? Saya kula cukup dek pundi, Pak? Nah ngene iki sakjane Sing kok jojok biasane wis aja kakek nomor wis timbangane nek tukaran yo desangmu wis nek muni ae akhire kok timbangane anakku tukaran wis aja kakek nane saku iki gak mentoloan wis akeh ndangane ya Pak, niku ya wis. Ya Nak. Ya wis. oh posisi Lah. wis Wis apa? Wis. Beres wis. Wis beres. Wis. Terus Landis setio iki ya. Lho, kowe beres iki mbokmu barang iki. Diberesi ya apa? Tak kon nyeker kok kene tekan geger. Setio iki kok nyekre kok kene. Iya. Kok nyekre? Iya. walah Rek kok ditulungi apa? ora keri ditendang lu kok gak cuklek Lek cuke. Ya. Nang Rusman. Ya apa? Arek kok gak genar arek. Anu tanggale barang dinane ulani barang wis tepa, Pak. Putus. Sampeyanku cocok wis ya. Putus. beres Ngono lho. pokoknya wis beres Dinane wis sampean duduhi wetonku barang apa? wis Tepa isan yo. wis tepak Wis beres yo. wis beres tak usir kok kene tak kon ngali Nek ana macan sing galak iki lho panganen aku. Nek ana ula sing gedhe iki lho untalen aku. Gusti kula mbok nggih jenengan pateni Bapak. Oh alah iki Dik, aku njaluk pamit mati ya, Dik. Aku tak nyusul bapak bareng Gusti, kula nuwun mati. Jenengan boten saaken kula pun waleh urip kula. Menungso urip kok waleh urip. Hah? Gunane napa kula urip teng donya? Lan kula niki boten sampurna, Pak. Gunane napa? Ayo tanganmu jangkep, sikilmu jangkep, rupamu ganteng kok kurang sampurna. Tapi kula boten saged nyawang dos pundi kebiaring teng donya. Kamangka riyen kula niku saged delok, saged roh niku abang ijo ning sakniki boten. Namung peten sedaya peten, Pak. Ngerti aku kowe ora katon to. Ayo ngono wae kok ya bingung. Aku ki mbok ya usaha.
Wajibe wong urip ning alam donya iki usaha ikhtiar. Ya apa carane bisa kowe iso ndeleng kahanan donya? Pak, jenengan saged tunggal wonten jenengan boten nyalami kono. Sing ngalami ngeten iki rasane, Pak. Ya. Setengah mati. Umpama kowe tak tulung piye? Terus pundi, Pak? Umpama kowe tak tulung, tak usadane mripatmu supaya ben bisa ndeleng kahanan. Saestu napa, Pak? Saestu. Matur suwun. Saestu nggih. Matur suwun, matur suwun. Ayo sik ya. Tinggal ketip sing kerep. Pak. Matur suwun, Pak. Ya. Matur suwun. Cukup, Nek. Jenengmu sapa? Kula setya koko. Setya Koko. Mulai kula tasik cilik enten agengipun dereng ate sepisan mawon kula niku ngrasakne urip seneng. Malah sakniki kula pisan kaliyan kula Bisa karo adikmu. sengaja kula tinggal Pak mergi kula rumaosi nek kula urip donya niki namung ngrepoti dulur. Setya Koko. Nggih. Aku arep awe pitulungan karo kowe, kok jarene bapa wegah kanggonan kowe ora, ya. Padahal aku neng kono munggah gugur kae. Wonten pojok melik Iya. celake wit ageng nika. Heeh. Ning kowe ora usah tak jak merono, kok malah ora karuan. Wedi dina iki aku arep wenehi karo kowe. Dicoba tanpa nono. Saka dalan kowe nganggo iki, kowe bakal ketemu karo adikmu. Adikmu Kiki to, Rini Kiki to. Bapak guru kok ngertos? Ayo ro aku kira sadurunge winara. Nggih, leres Ya. nggih Bapak. Saka dalan iki kowe mlaku wong idul ngitan kowe bakal ketemu karo adikmu. Boten Bapak guru. Coba nggonen iki. Ngatek kok. Setya Koko, Nggih, Bapak. senajan penganggomu gur kaya ngene, kowe wis gawe cadar kang saka aku. Kowe sithithikake bakal tak pilih sudo asma. Kesesenan geter kelawan pater suket gegodongan bumi angkasa. Setya Koko ya pendekar cadar hitam.
nama pendekar cadar kita. Pendekar cadar. Ya ireng. Nggih. Ayo kita. Jeneng lah Setio. Loh, jenengan mboten kenal. Oh, ngerti. Wong pendekar. Kok aneh ya? Kalau timbang dilanjutkan sih sering kambecani. Loh, aku ki ngerti wong pendekar. Awakmu duwe dulur, muka, ini Setio Koko. Bener? Loh, kok jenengan semrat saking pundi? Ngerti. Kan sewu. Panjenengan iku sinten to, Pak? Kok semrat kula? Aku Tak remen dadak kula niku to. mulai kakak udah. Iya. Loh, nggih. Kuburane iku dino ora. Sastu ta? Dino apa kuburane lho. Wah, Sarah. lah. Sinten lagi ae sinten? Sabar-sabar ya apa jare? Sabar ya. Wong awakmu dirangkul karo arek lanang kok ate sabar. Kene tak jare. Tak jare. Tak jare. Mas, sabar dhisik to, Mas. Sik aja Eh, kesusu. ngomong sapa gendakmu iki ya? Mas. Lho aku duwe sampean kok iso golek gundakan piye to? Tapi nyatane ono ngarepku ngomong tresno karo aku, seneng karo aku. Nek gak ono aku kon ngerangkul-ngerangkul arek lanang. Iki sapa? Eh, ngomong. Heh, Waktu aku mbak Embong aku diperkosa bener-bener ya iki sing nulungi. Iki Iya. Ah. Iya. Makane lho aku Cak. diatemin aku. Kandhanono. Ngene lho, Mas. apa? Iki ngono cacakku wis tak golek sepro seprene iku. Sapa? Cacakku. Sing kok golek iku? Iya. Sing mripate gak ketok. Saiki selaras. Waduh, sepuntene, Mas. Sepuntene mawon, Mas. Wong njaluk sepura padane wong sobuh. Ngebong dupa. Aku wedi. Wedi iki. Lho soalnya pisinan bocah. Apa gak apa-apa. Iki wong jenenge wong cemburu ya. Iya. Jenenge sapa iki? Saking tresnane kemau. Kula Madari. Madari. Nggih. Oh, iki Oh, iso ngomong ta iki? awakmu durung luset ta? Sewu to aku sian. Iki sapa? Bedes gentung. Wah. Kate ngrangkul-ngrangkul carane tekku. Kon pisan dhisik. Gelo. Aja. Sabar dhisik. Cek modern sik emosiku. Iki yo wong ta. Duk gerdu. Wedi. Wedi. Kadana lo. Loh, Sik wedi pisan. iku lek kok gak ono bengkok. Gelo jenengan. Iki Kok guyang-guyu gendaan mriko ha? Sik ta. Kandhanono, Dik. Kandhanono. Aja kesusu murang-muring. Gelo jenengan. lho, Lho sik to sabar. Iki ngono cacakku. Biyen iki gak tau ngomong lek duwe cacak. Pas tak kirim iko. Iki ta? Iya. Cacak sampean? Iya. Loh, iki aku tak isin ya. Isi nang sik. Kerupuk iku teko arek iki. Iya, Cak, kok iki. Wah, ya tak pangan aku sak bulan wapuke gak mari-mari. Sepurane Cak. Wah, Sepurane ya. yo jenenge gak ngerti. Sepurane ya. Hei. Ini ya. Kok kenekan? Sepurane ya. Oh. Yo. Ngapunten. Ayo. Heeh wis. Eh? Iya. Puntene, Bapak. Ya tak sepura wis bisa. Bisa-bisamu tak sepura. Cak, Ya. Iya wis. Ngapun. Yang ngene sing rukun le. Eh, Sing rukun awakmu. sugeng rawuhipun. Iya, ya sugeng duduk aku sapa diku sugeng. Sugeng ganyan. Kon iki ngawur ae. Eh? Kon nek garo apese ku apa? Mburimu. Nak buntute ya.
Arek iki rek. Noleo. Noleo. Nyemburi kene ta? Iya. Oh. Wis kelet bokongku. Koko, nggih, Bapak. Iki sapa? Menika nembe tepangane iki rayine niki lho. Menika rai kula. Oh. Iki sapa? Lho, Bapak guru. Oh, iki bokong guru. Lho, kok iso bokong? Bokong. Bapak guru. Sampeyan gurune ta? Mulang kelas piro saiki? Lho, Kok mulang kelas piro? Dudu guru mulang ning sekolahan dudu. Guru apa? Guru kanggone wong sing golek kawruh. Oh, ilmu ah. Heeh. Piye lang ilmu e golek nang guru Mas aku ilmu yo akeh no, Mas. Lho, ilmu apa? Aku diteri sak tenong takane yo. Terus Ilmu iku bunder-bunder, lek dipangan nyeprot ana gulane tak kok bokong dideplok goblok. Oh, iku jenenge jemblem. Iku Iya. dudu iku ta? dudu. Ampun. Jenengmu sapa? Oh, nyene guru tenan eroh jenengku sapa? Dikandani ngulu. Jenengmu ki sapa? Iya, jenengku sapa? Iya sapa? Iya sapa? Lah, Ngapunten, Bapak. kenana ta? Panci menika bocah boten pati genah. Oh. Niki adik kula. Ngene to. Nggih. Kowe ngene ya? Ngene. Ngene lah tahes saya. Tahes. Iya iya Eh, iya. Jeneng ngene wong edan goblok. oh dudu. Kulane jenenge ngene sapa nyono asine? Sapa nyono? Apa mau diceluk sapa ora ya semaur? Nggih. Sapa? Dalem. Pinter. Kena mejeng mlebu injing. Iya. Sampe itu men mlebu men ujian. Adus ya nek sekolah. Mboten. Loh, kok adus? Kula kan ngemut bu guru. Niki panci dablek, Bapak. Kula ndak Turun sekolah. Kula ndak belek. Iya iya iya. Koko, wis ketemu karo adikmu? Sampun Bapak menika. Oh, wis ketemu. Bapak guru ya. Yen wis kaya ngono. Iya ya, Nduk. Iya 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 ya. Sing rukun karo cacake ya. Koko, saiki bebarengan karo adimu, karo si sapa Santoso? Kula, Mat. Oh, Madari karo sapa? Ayo barengan nang kene. Ngoten. Heeh, iya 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 iya. Waduh akeh temen sih. Kula badhe madosi anu petilasane Padepokan Gunung Rante, Mbah. Padepokan Gunung Rante. Nggih. Kowe biyen kok ngerti karo Padepokan Gunung Rante? Kowe kok nate meguru ning kono? Anu kula badhe manggihi Kang Ponco. Ponco Wirya. Nggih, Pak. Siapa kanca sumo? Apa kowe salebo? Jenengan kok ngertos, Mbah? Ayo ro ae wong aku kok. Lho, jenengan sinten to, Mbah? Ha mosok kowe pangling-pangling karo rupane jok pangling karo suarane. Sinten jenengan, Mbah? Bapak, awonge mbok aja dumeh. Dumeh ngelmune akeh, kasektene luwih-luwih, kowe malah gawe karepmu dhewe adikang adikku ngadikuno. Aja nek wis kaya ngene iki. Arep piye kowe? Aku kok malah kaya ngono. Nggih. Wong sikil kula sisih nyeret, Mbah, Mbah. Oh, aku ya Ponco Wirya. Kang, Oh. niku Kang Ponco, Kang. Wes cukup. Kok tak golek. Cukup wis arek kok. Senajan dikaya ngopo, aku setitik ora miskin kok. Atiku ora lara. Masih bojoku kon njaluk tak olongke. Pusaka kon njaluk tak olongke ora apa-apa. Ora ono lho wong kaya Pirang aku. tahun niku tak goleki perlu aku njauh pangapura karo Kang. Aku wis jare adek padepokan. Muridmu wis akeh. Aku krungu ae. Aku malah kowe saiki kaya ngene kan anakmu. Pada aku dibong karo wong kampung, Kang. Masalahe Aku dikepung kate dipateni. sebabe Anake ku kabeh tak perkosa, Kang. Diperkosa. Lho kok gak dingayau? Bapak. Ayo nglakon ngono ae kok ya Kaya aku wis gak kuat diteruske. bawa pusaka iki wis. Iki wis tak lungke nang kowe. Gak aku wis gak butuh pusaka iki, Kang. Aku butuh aku. Hah? Butuh gemben. Ki apa?
tanggal 17. Iki kon balekke nang aku nek. Iya, Kang. Ya pancen iki darpekku ya tak kampani. Kang Boco. Iya. Umpama saiki aku wis tobat insaf, Kang. Apa aku sik dipangapura karo sing gawe? Mumpung wis ana sisaning uripmu Salebo, Iya, iki iya. nang waktu sing apik. Siramo jamas tetekya nenuwuna tobato karo sing kuwasa kaya-kaya Gusti sing gawe urip menehi pangapura karo kowe. Ya wis rambutnya tak ketok, aku tak keramas, Kang. Yo. Tak balik nang Keramas. Yo. Iki mau dulure Bopo. Neng tumindake ku wis seje karo angger-anggering Bopo guru. Aya yen kaya ngono ngarep aku wis ngomong, age-age kowe teko nang pademu. Tak manuki iso kakadoan. Kowe Kula nggih. Kula ngaturaken, Bapak. Yo. Lek wis kaya ngene kon kudu gak lali karo kabeh iki sing ngatur bapak. Lho iya lho, Mas. Biyen kon maido saiki sembarang kon kudu manut karo bapak. Nek gak manut cilaka ya temenan iki. Iki ki nek diarani swarga donya iki. Mulane hati-hati, nek donya akeh saiki kari ngrumate. Kon nek sampe gak iso, nek iso maneh diguyu temu kon. Wis sampean ngadeg dulu. Ngadeg kepisan. Karek gendeng. Mek pojok. Antem ngono maren hari iki. Kene jugalangan 3 pelong. Terus sampe maesane 3 setel. Terus trisike deboke nek nang bosok. Wis aja direken wong gendeng iki. Ngomong ora kon gekno. Arek iki kene ya pendemen urip-uripan. Gak usah dikejeng wis. Gak usah. Langsung diuruk digelondongno ae. Oh, anake wong gendeng anjene. Ero nang arek iki kok. Ora ero. Takon sapa iki? Ini ceplosen maren. Iki ngono omahe menungso duduk kandang, Des. Mlebune omahe wong lak kula nuwun ta ya apa sludar-sludur. Ya ketoke menungso. Tapi kaya ngedus. Lho, Wis mari ya, kok tak kirim undangan. Maisane langsung dianu ae, dikek jeneng pisan. Cek gak lali sing ngirim besok. Maisan sapa? Anu dawane 170. iki lho Pak, iki lak Arek iki gendeng apa arek ya apa kok jarno ae. Sitara dombo lemu. Lemu. wis aja direken mari gogono wis. Oh kok kecewa sih ditakoni gak semar tak tapuk lambemu protes. Wis ceplosen. Oh, kowe ta, Wong? Wis takon ya. Wis mari. Mari. Terus wong-wong kampung kabeh sing nglayat iki di kandhani karo maisane sak anu ukurane. Lah kok ana tunggale ya? Iya Cak, kabeh wis. Kabeh kuwi mari. Komplit wis pokok RT 8 13 kabeh tak kompak lho. Pokok nyelawat tumpuk blek Cak. Terus maisane barang wis disiapno. Wis gak usah mosan api-api pring cukup. Pring ae. Yo wis Pak. Iki mandore. Oh, iya. Wis mandore. Paling. Pokoke Ya. gak usah pendoso digeret ae wis. Wis. Geret. Yo suwe nek digeret. Gak apa-apa digeret nek dikititi asem. Ngene iki. Lho, kono sing nggawa bolongane bekakas-bekakas. Bolongane opo kok gawe rene iki? Titet. Lah ora waras dikono benang omah kene lho. Wis aja wedi. Saiki Nduk. mulai kancane golongane Iki tak kono. Tak gendai. Gawe slobong iki. tak kono. Ayo maju. Ngene iki wis aja dipikir. Gembruduk kono ora ngomong-ngomong mlebune omahe wong gak kula nuwun. Perlu apa sapa kon teko ndi kon? Perlu ku aku rene njaluk dunya sak anane nek kene iki. Tak jaluk mergo Gendeng. Kon niku ngipi apa nglendur? Ora ngimpi, Cak, anjene iki yo donyaku. Donya teko ndi Iki mah? kok rebut. sampean kabeh kaget kan. Pengen roh karo aku.
Sopo kon? Loh, Koko. Mbak Kiki. kon kok gawe kepala iki ngerobok. Iya, makanya ini apa? Boncone aku. Melane aku kendel ya. Sampean kaget. Biyen aku sampean cireni nganti aku gak roh dalan. Ning nyatane saiki waras. Terus parah sih karo puter apa kon? Aku rene arepe nuntut balas lek sampean kabeh kena tak eling. Secara apik. Ora tak kuwasa. Loh. Ngomongmu kok nyangklak kon syukur. Modele kaya duwe piandel. Lah iya. Apa kan kepengin tak cireni maneh? Lek pancen sampean isok koyo biyen cireni aku, berarti lanang tenan. Nantang Kak, nantang. Ya apa ini Pak? Sik, karepmu ya apa saiki mrene kon? Sakniki ngeten Pak Dik. Kula pun ngerti lek donya bono teng mriki nu asline senes hak waris ndika. Niku gadahan kula. Lek wis rumangsa bandamu kadal apa? Kula jaluk Tek, donyamu tek. Tak geng gedhekno awakmu karo adikmu saiki gak ono babar pisan. Iki kare-karene iki donya-donyaku dhewe. Nek donyane bapakmu wis gak ono, pergo gawe ubur rampene uripmu karo adikmu. kula sampean gedhekne sampean pinter nih. Lah kok kula niki ben dina kula niki liyane turu Tegal. Mangan terkadang sego mabuk. Aku saksi. Balane. Sik. Kon gawe bolo-bolo. Niki bapak. Pak Pangling. Ayo syukur nek kowe ora pangling karo aku. Gak ngeru aku. Janjimu cocok nih. Kapan ae lek mari kon nglakoni saiki balik. Pas kedadan koyo ngene. Apa panjen kon ngerteni kedadan koyo ngene? Nek anakmu dina iki mentang-mentang jauh balik donya bondo iki. Ya ana benere lek njaluk donya bono sebab iku warisane bocah loro, Kang. Aku ngomong piye? Aku titip donya bondo entek waton gawe minterno kuku kiki lan kastaman-kastamun ning kenyataane ora. Ya ora. Iya. Pak, kejadian Pak. Kok iya apa ya? Mantu-mantu. Sopo iki? Kon gak ngerti. Sopo ya? Ya iki adike bapak balik. Sopoane arek loro itu. Iki. Nuwun sewu. Panjenengan leres lek bapakku. Ya mulai waktu dene iki wis iki kowe ngerti sapa sejatine wong tuamu lanang. Aku nggih pokok acarane iki. Yo wis. Sepurane sing gedhe yo nak yo. Sepuro kali aku Pak. Ora. Cukup. Wis ora apa-apa. Saiki wis ketemu karo bapak ya. Wis, Rek. Wis kenal. Kabeh wis dumunung. Sing ndi sing salah, ndi sing bener. Dina iki aku nglumene aku anyene manggon apa papan sing salah. Aku ngujo anakku nganti lali karo anak-anakmu kabeh. Mulane apa ae saiki pertikel sing kok tiba nang aku trimo. Donya bondo tak balekno. Nek aku mbok tundung minggat kene karo anakku, aku rira lahir batin aku. Aku ora tekan semono, Kang. Senajan Toriko wis gawe loro ati aku, loro atine anakku ning aku ora duwe pikiran ngusir Riko teko omah kene, njaluk baline donya penuh babar pisan setitik aku ora duwe loro miskil atiku. Pak cilik. Yo wis. Kulo disepuntir sing kathah. Wis padha-padha nak. Yo. Kulo disepuntir iki Pak. Yo. Aku ndek sepuro sing gedhe ya. Ya Kak, gak apa-apa padha-padha. Aku njaluk sepuro sing Padha-padha, Kak. sepurane ya. Ya wis gak sepuro. Aja dibaleni ne lho, Le. Yo wis ana. Ya wis, Le, aku pasrah bongkon. Lah dene arek loro iki sapa kok melok-melok mrene? Nuwun sewu, Kowe Bapak. Madari, Nggih. iki sapa? Nggih. Kowe kok iso moro kenal karo anakku si Kiki apa kowe ono sambung rakete katresnan? Leres atur panjenengan Bapak. Heeh. Manah kula menika nggadahi rasa tresna kali putra panjenengan Setya Kiki. Benar. Mbok bilih dipun keparengaken kalian pun Bapak. Kula kepingin mundhut garwa kalian putra panjenengan Bapak. Oh, ngono. Iya, ora apa-apa nek wadone kowe kira. Kowe ya nimbangi katresnane, Nduk. Kang Riko krungu dhewe Iya, ya. iya. Ponakan Riko iki wis ana sing ngarepno.
besok ngenteni apa, saiki ngenteni apa, ya. Iya, iya. Rika minangka saksine, ayo digolekno dina sing apik ulan sing becik kanggo kemantenane Kiki antarane Madari. Ya menisan gawe kanggo ramen-ramen iki engko kanggo nebus salahku supaya ngerti masalah kene nek aku wis nglokro nganggone barang sing salah, saiki balik nang dalan sing bener. Nek perlu diroyali anakmu. Mangkene makine gak apa-apa. Ya ora apa-apa ya. Nek wis digolekno dina sing apik ulan sing becik supaya slamet ya Kang ya. Iya. Slamet to kemantene anakku karo Madari, slamet to karo bapak ibu sing duwe gawe ya. Biodo lan sinomane keselamatane bapak ibu sing duwe gawe munggahe nang keselamatane Ludruk Armada. Selamat to ludruke, selamat to penontone, selamat to wiyagane, selamat to kru perdanane ya. Lah keselamatan kabeh mau mahanane tumrap negara Indonesia kang tetep Merdeka!